Madang telung wulan kok ngerti bendina milar sarene dikang jaluk apa kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan yo iki ngono perbuatanmu mas buatanku cilik gawe lemu kowe seneng juga wong turu radi wae mengko kowe nasu yo kena nesu nek diwehi anakmu mas Pak sapa wae monggo mas Pak sapa monggo matur sembah nuwun berkah selalu lancar rezeki amin yo wis ayu bojoku sing ayu dhewe dhewe gendang ngomong apa sing kok kepingini bintang tak nuruti sing kapingini sing gampang-gampang janji kudu kekuru jaluk apa aku pengen pentol mana endake aku pengen pentol double endake aku pengen pentol sing akeh emine kowe pengen pentol sing mana endake mas kowe pengen pentol double endake kowe pengen pentol endol sing akeh emine rasa niki pentol monggo mas masuk bojoku matang telung wulan bendina milar sarene dikang jaluk apa kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan ngono perbuatannya mas petangku cilik saiki lemu kowe seneng gawe wong turu radi wae kowe mengko ombe ciu bapak sapa campur sari bejo dhewe sak jose yo wis ayu bojoku sing ayu dhewe gendang ngomong apa sing mbok kepingini bendang tak turuti sing kapingini Apa? sing gampang-gampang Iya. janji kudu keturutan siap aku pengen pentol mas ana endake aku pengen pentol sing akeh emine kowe pengen pentol double endake mas kowe pengen pentol endake kowe pengen pentol endol sing akeh emine terima kasih matur nuwun matur sembah nuwun kowe pengen pentol akeh endake mas kowe pengen pentol endol sing double terima kasih matur sembah nuwun matur sembah nuwun Niki Bapak mau Simbok juga yang matur ngasih sembah nuwun lebihan siapa